biasa. Oh, niki dados pakeliran panjenengan kok pakeliran ingkang lunak Mas. Nggih. Dados Kyai Sepuh nggih jemenaki. Nggih. Kanca-kanca kaneman nggih sok nglaras wonten gending-gending geguyonanipun. Nggih, maca. Kesanipun sami ratanipun nggih Gus. Leres. Ginakaken wedal ingkang minunggan dalem nika. Nggih. Sindenipun dipun ratani. Wah, ngoten. Dadi antaraning lakon lakon lucon menika sedaya kecakup. kecakup. Nggih, nggih. Sinten iki, Bos? Menika 1 2 3 4 dereng sedaya. Oh gitu. Wah ini. Dua. Siap ya kene. Mbak Marfuah dan Mas Wah kali Marimas niku. Marfuah kok karo Marimas. Ya kene Mas ini Mas. Mar wae. Mentok tak kandhani. Mbak Marfuah arep aku mbok yo ketok ana enak-enak ora nyambut gawe mentok aku gawe Lho iki kare milih iki. wes Iki kuru-kuru mau jalukamu sing kuru-kuru. Mbak Marfuah. Nah. Lah iki pas iki rada lemu iki sing kuri malah kaya kena stunting. Yo. Gulo Iki ora bersyukur. Dia Kabeh buntut. ora bener lho. Gedhe kegedhen, cilik kecilen. angel lho kuwi aku karo dhek wis meh nyambut gawe slawetan ngemong lho bingung Aku sing tak goleki sing dhuwur ki gedhi sing iso cilik lho. modelmu kaya katembat ngono lho malah kaya jamur Weh, gede dhuwur. iki merdeka nduk merdeka jadi Wes, tidak ada bebas. tekanan dan tidak ada paksaan Sampeyan arepe nembang, arepe nyanyi, bebas ape Tau siap. debus los. Yo debus. Iki tanggap Malah penembang atraksi lho. atraksi. Apa Nduk Cayu? Sampeyan asmane sapa Nduk Cayu? Hani. Suwi ra pedhok aku mbek Hani iki. Hani itu harapan ke depan akan selalu memprioritas keluarga Ayo amin. memprioritas ke depan. Lah lah. Hani ki harapan ke depan selalu Adek, selawe tahun ya kami serontalane to Ayo, ya. Niki niatnya baik Awal selawe tahun ya mesti ngono ora. asmamu sinten Kula. Mari Mas Mari Mas. oh iya Mari Dicam, mengke dicam ya. Mbak Maro. Marfuah Marfuah. Marfuah Marki marem Marem. Puki pusat perhatiannya selalu ditujukan kepada suaminya. Wow. Itu setiap malam Jumat pasti Kaya tekan kono lho. Ayo kuwi ibadah kok Mas. Iya iya. Prioritaskan. Apa, Mbak? Apa Hani? Hani. Lagune apa iki? Sampeyan sik sekolah lho ya? Sampun SMP. Malah wis anak to ya. Oh sampun. Lha anake semua gede niku mau Mas. Walah. Kalau anaknya digowo lho. Lah yo. Ka anakmu lho. Manut panjenengan wis, manut. Ayo Nggih. kene. Ninggal Sing kata penting sange mawon. sing penting bahagia tur digawe remen Ninggal penggali kata piyai Ninggal Purwokerto. kados Tinggal Mas. prestasi. Seraginan nggih, Romantika. seraginan garapane nggih. Nggih, Menika nggih Bapak. katur Pak Kopral. Pak Oke. Kopral. Nggih Pak Kopral saking anu Poman menika ugi rombongan kanca-kanca PKB. Siap, Oh. siap. Nggih. Ninggalkan Ya prestasi. ninggal kata. Langsung napa ngagem bawa? Buku kendang, buku kendang. Ah, kene. Oh, kene. Seragenan Mas, seragenan kene. Jan. Bocah ini. Dalu menika nyarengi pelestari budaya Nggih. di kantor DPRD Provinsi Jawa Jawa Timur, Timur. juga menggelar wayang kulit ingkang ngasta Mas Purbo Asmoro. Nggih. Wah. Nggih, terus ning mriku Mas Purbo Asmoro, Nggih. niki Mas Purbo Sasongko. Wah. Lah kula menika Purbo Wasiso. Purbo Asmoro ya sakarepmu kuwi. Lah Mas Purbo Asmoro, Mas Purbo Sasongko, kula Purbo Nggih. Wasiso menika sedaya sami prayoga. Prayoga dipun toto. Iki. Tasik kali, Gus. Nggih, tasik. Sik telu yo yo. Tasik. Kok gogongan sampean. Ayo aku tak duit. Pokoke sampean tetep ngancani iki. Siap. Mungkin gonggongannya Bude nggih, Bude gonggongannya. Nggih. Engko Menika Bude. sing wonten Barani kalian Mbak Mike. Nggih, Mbak Mika Barani mungkin Bude menika spesial lagu sak menika terus Bude mungkin munggah langsung lagune ungke gitu. Lagune anakmu kok iso kono. Oke. Sama-sama. Yo Mbak Rani, Mbak Mike. Sik. Kula lek kon milih ya.
Sing akon milih isi sapa? Mbak menawa. Sapa sing akon milih? Mbak menawa diwe kesempatan kon milih ngono lho. Milih sing ndi ya? Milih sing ndi? Jajal. Aku pilih sing tengah niki, Pak. Aku. Iya, iya, iya. Oh, Ya, lah, Mas. Alesane. Sing irunge rada pesek. Kula nek sing irunge bangir-bangir ngeten iki kula mboten seneng. Mergo Lah ngapa? sini-sini. Kok iso? Dijak becek, lek pas ngombe teh menika sing sulup irunge sik, Pak. Tapi Tiru Nek pesek ora ya Mas. ora, mesti irunge gak, dadi aman. Yo kepiye-kepiye yo disyukuri wis ora usah ditangno. Wis pesek bangir kuwi syukuri wae. Irung bangir iki malah boros oksigen lho. Oh iya, malah sing ngene, malah sing pesek ngeten iki lek turu, Pak. Niku enten sore, Pak. Airet to karo Wong mangsa. asma. Ah ngono andekno irunge bojomu apa suntikke. Lah iya mbok suntik solikin apa Lah kok. diaturi dledek obate kok iso. Nembangin apa, Bos? Iki ana panyunan saka Pak Darno. Nggih nggih. Nggih. Pak Darno sapa ya? Lho. Padahal apa Iya, dan Lah sampean musuleh saka sinten? Ngono lho. Sinten, Pak? Sinten, Pak? Kok iso. Saking sinten, Pak? Pak Susanto Nah, Pete. Pak Susanto Pete dulure Pak kok Darno. dadi Darno. Domen to. Aduh, Pak Susanto ki duwe dulur jenenge Darno, awakmu kenal awakmu. Lah Darno ki engko metune bar nyuro ki Darno kae. Durno. Barno. Iya. Ngono. Napa, Pak? Apa nduk? Lembang apa nduk? Lah napa panyuwunane mau? Tak penjalukku mek ndang bar terus bayaran. Ayo tanggung jawab cel mangsamu. Nembang. Gawekno tembang kangen wae, Nduk. Oh, Ya, nggih. dadi kangene Piyayi Ponorogo. Pada Pak Ibnu Ah. Pandi. Pak. Saman tengah nduk, saman tengah nduk. Nggih, Jerina tengah sing cantik dhewe. Saman kene ta. Sampean melu aku. Iki kok Kowe iki arep dijak rono mergo gedhe dhewe cak nyurung mobile dhewe lak macet kentanaki. Artis kondang kok mobilnya nyurung. Ces-cesan malah itu. Oh, ces-cesan. Tamiya to, Mas. Yo tapi ya. Ya Portugal mangkat toprakan ning TVRI kan. Nggih nika. Lah wong mobile dhewe listrik entek lah kok duwe power bank apa ya. Jeblok power bank. Tembang kangen. Tembang Monggo, agak Cok. boleh. Maka matur nuwun. Ya. Terima kasih. Ya. Mbak Rani, garap gamelan Mbak. gak nyampleng. Nggih, sedaya menika modernisasi boleh kita ikuti. Betul. Tapi tradisi jangan ditinggalkan. Jangan ditinggalkan. Kula leresipun ngaten. Nggih. Kula ingin Piyayi Ponorogo niku jembenaki kok Den. Nggih. Wong sabet iki kok ya melu. Tuh mau kene lenggah kene wah jan. Ngetok-ngetoki nek golekne dit jajan sampean nek. Kene. Kita ini omah ra masak. Oh ayo kangen ki ngene iki wong yo. Nggih. Mawi panjenengan kagungan unek-unek dipun aturaken Gus. Menika mligi dumateng para pepunden. Nggih. Nah, perhatian seperti ini tuh luar biasa Mas Jo. Lah ini Artinya kita berharap bahwa semakin ke depan ya, Cik. karena Ponorogo ini seperti yang disampaikan wakil dari Ibu Kepala Dinas C. Pariwisata dan Kebudayaan Jawa Timur, Ponorogo ini merupakan kota budaya. Alhamdulillah. Konten-konten budaya seperti ini ke depan apabila ditingkatkan tentu akan meningkatkan segala macam yang terkait Cik. UMKM Terlibat. Tuh, gitu. Nggih. Wong bakul njobong nganti Ah, tekan niki- lor wah, kotek kala wau. saestu. Wis ora umum. Nah, seperti ini kira-kira akan membangkitkan ekonomi dari sisi yang Betul. lain. Jadi Pokoknya ponten-ponten itu harus kita konten-konten kok konten kreator kuwi lho. Wow. Konten Wah. budaya, Oke. maksudnya pagelaran-pagelaran Nah. budaya. saking enek Nggih. budaya lek enek Maju. lek enek kontene terus iku piye ngene iki. Kurang aman. Konten ini malah jeding. Kersanipun genepi niki Gus. Nggih. Nduk wis. Wah, monggo. Mungkin Dan dibar karo niki njur Mbak Rina. kula kali Mas Nggih. untuk menapa nggih Sang-sang. menika kado kagem Wah, keluarga besar Provinsi Jawa Timur. siap luar biasa. Apa, Dok? Puspitono. Nyuwun puspitanala. Oke, siap. Nah, nggih. Sama niko Kali Mas musik. Alfandi sampun kondur. Beliaunya Nggih. banyak Tapi- kegiatan. Nggih. Walaupun beliaunya tuh kondur tapi di rumah itu beliaunya Mantau. turu. Lah, Oh, Mantau lewat prabone mung niki kok, etan Saking- mriki saking- kok. Oke, teman. Oh, Nggih. capek. Mirengaken. Orang sibuk. Nggih. ya. Nggih. Wah, dan suara kok le maknyus. Nggih. Pak Klip. Mas Nggih. Jo. Nomorane bojo kula suarane nggih ngeten iki. Weh, penyanyi juga. Nyanyi, Pak. Weh, Nggih dadi nggih penyanyi. istimewa loh, tenan. Keluarga seni. Nggih. Seni sedaya. Nggih. Tenan Nyanyi kok apa, Jan. Dik? Nyanyi apa? Yo penyanyi kok sampean ngene iki biyen. Tapi saiki suarane sentek.
Suara iso entek piye? Pangan apa kok entek? Soalnya kena penyakit tenggorokan. Oh, alah. Operasi lidah tapi lidahnya ora iso balik. Ah, tak ganti ilat boyo. Ngono dadi ra iso. Mas Purba, Nggih. ing samangke kula namung nempil wonten ing pakeliran panjenengan. Nggih. Mbok bilangipun suwan piyayi sampung Sampung tulung. khususon wonten ing pondok pesantren Nggih. Bangunan. Mangunan Al-Bukhari. Bangunan Al-Bukhari, insyaallah sedaya para santriwan santriwatinipun takdim dumateng Promo Yai Bu Nyai. Nggih. Insyaallah barokahipun lumebera dumateng sedaya piyayi agung wonten ing Sampung Ponorogo. Amin Allahumma amin. Insyaallah ketemu lagi dengan pelestari budaya yang digelar dari keluarga besar Provinsi Jawa Timur yang dilaksanakan dari Disbudpar Provinsi Jawa Timur. Insyaallah nanti saged makempal malih Mas Purba. Amin Allahumma amin. Mbak bilih wonten kladuk ngatur kula Jokliti Nggih. kalian Nduk Rina kalian Mas Jo Nggih. nyuwun gunging samudra pangsami kang Dawa tanpa pepindhan sami-sami, Mas kupat Jo. lepet boten liwat sedaya ndum slamet Amin. Mas. Nggih. Insyaallah yen dadi wong sugih aja malih, Leres. yen dadi wong penak aja sok ndangak, Nggih. dadi wong duwe bondo aja sok pamer dodo. Betul, Insyaallah sedaya titipan Nggih. amanah dipun lampahi kanthi ikhlas dayanipun. Amin Allahumma amin. Klepon sak gulane lakon kudu tutuk crita lan lakone. Leres. Diteruske iki, Nduk. Siap, siap. Iya, Mak, iya, Mak. Ki sadurunge ditutup ngaturake gunging panuwun kegiatan sinergitas Dinas Pariwisata lan Kebudayaan Provinsi Jawa Timur kerja bareng karo DPRD Provinsi Jawa Timur Pak Ibnu Alpandi. Muga-muga ndayani berkah kanggo kabeh ya, Nduk. Iya, Mak, iya. Pukulun Bathara Guru manjing sanggar pamelengan dereke ngobong dupa, Nduk. Ayo Mak tak dereke. Gandane kang sekar gadung lawan kembang-kembang menara kang esmu